Tru. Siap lho, Tru. Iya, wis rasa kuwatir tak ewangi le. Aku nek karo kowe percaya, nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewangono wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to. Mulai ya Tru ya. Sakit temen. Sabar-sabar ki ya Rek. Aku lara terus. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setelke. Wis. Kono dilek kono engko nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Tak pethoke ya, Tru. Ya wis kono ngati-ati go. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok. Entuk ayo melek entuk. Weruh ya aku. Ayo. Tinututi lampun katututan lamun mangsa prawira tiktaya orang kono magawe gelari rawang ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, lha iki pancen Bathara Guru ki ora ming lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong. Nun. Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Lah yen ora kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, aja takon dosa. Papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Panakawan Bagong. Kagat risang kapirang murin angkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana wis dadi niating atiku Ndra. Lho ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun kali kula. Ketiban asta kula, ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa, sing tak wedeni apamu? Ora minggat dibantanganku kakon tinju ngakirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju secangkah, aku maju secangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan ki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju, leno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dinyambut. Lho, dewa ki ra di sertifikat.
Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kenceng kok ora perang. Maju ah. Lah ayo iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Iki ngapa sing teko kira ki? Nanti reng arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai bae. Wong muni arep mulai kok ora mulai-mulai. Wis kaya mulai prung ngono nek kira-kira bakul ora seneng apa? Aneh to. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku ngledak. Loro ngledak ya, terus candas aku diantem meneh. Ah sandu aku ancang-ancang aku. Sing anyang-anyangan, ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaeloaning jagat gawaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena lho. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa iki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa iki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kana dewa. Terus ngono, nek ngantem dewa iki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jadamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggae, Tru. Iki asli lho iki tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Enak tenan. Aku dadi puep
pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng era tenan. Iya sabar. Ayo nganemu. Legane atiku iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa kowe menungso. Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe gedumel. Ayo walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Modal ora kowe. Kapamu kapan kowe? Edian buku karepe dhewe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, lah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote do panca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal kayane mati ya. Ayo Waduh, Bagong, pecah. Modal ora kowe. Konangan ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ah iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling nyumet rokok ora? Dewane geni to. Iya. Bagong, nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge apa jenenge anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Tru. Disio-sio tenan ngene. Mun ora metu digedhek cengele, Tru. Ae ngono ya. Mati dening aku kowe Ponopawan Bagong.
karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang maps. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki gawean. Oh, mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Lek gawe awan mlumpat mah kecemplung. Terus, gentane sik tak adus. Wah. Kesuwen. Oh, iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. An mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah. Gugu karepe dhewe manus maling jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya mesti menangan ya kok mesti menangan. Terus saiki apik-apik. Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora apa Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Agong. Yo, ayo ora Pak, ketuan Pak. Marikoten mrayitna semune reseka balik titiyane kandha yane Trisanya Purnama sasi oh Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadewatan mila dinten sak mangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipunirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mrusal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Lalu wong dipangan ya martabat kowe cara sekolah cerewet ayo mulai terus nek loro tenan gareng bengi mesake tenan ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel.
Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gak menyang ngono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu gedang to. Nek Semarang mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kus iki. Condro Dimu kuwi apa? Kula renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok Pukulun. Kula iki sagah dados lirunipun adhi kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Biar mulai wae. Ora betah terus. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun maneh nang Semar kali Gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ora apa-apa, kakangmu Petruk Gareng. Mlabuhi kowe ora apa-apa, sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari nang omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Menggalek ping bapak Petruk Gareng. Iya, aku Petruk Gareng. Wis kono mangano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Ada pateni. Mulai ya, ya yuk. Mulai ra. Nah ngaten dadi lo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala Gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu Mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuk le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu. Dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk Gareng isih lumayan isih iso dadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petruk cemplungke kawah ya mati. Aku ora ento nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petruk. Arep sowan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe
ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis weto ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya wah cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune apa ya? Ane kok mah dinahi nomor. Monggo aku wis ados kok ngene ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Kau. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut neng wi. Kan kembak-kembik kok cilet-cilet. Aku mangkat neng nggonamu ya aku sing teko Tegak. Ana apa Tegak? Kok kaya ora dadi karepmu, kowe anggere tak kancani tenguk-tenguk kok mesti nglungani, anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jare mau janji dina iki golek ngengeran Swita Nalindra Sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa ki piye? Nek ana perkara omong karo aku Tegak, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kowe mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku, kok saiki malah dadi mikir ya. Sedulurmu ki sapa? Wong ya neng urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya akeh, nek sedulur tenan ki rak ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adikku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki tratapan, sir-siran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luwih karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak prau cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane. Bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune glimpang. Prau glimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok tratapan kaya ninggal jejabang ning tepining Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adikku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulungi ki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane karo Semar ki 10-an nabat ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen medhuna ning donya ya wis ming kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mula kuwi aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan Puspa Tajem utawa Kadara Dasih. Impen sing bakal kelakon.
Mulane nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya lho. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora ndidit numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep ngapa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Bagong lho iki. Heeh, wah jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Yo tak tampa. Ae cindil mburimu kae sing urip to. Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde Bili, bilang. Pakde Bilung aku ngaturke bekti ya, Pakde. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Oh. Omahmu apik saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Oh. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis Apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok Gong, aku ora tuku kok Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong. Oh. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Amben ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Oh. Wah, apik. Nganggere jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki tentu cebung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde Bilung kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelay aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Mun saiki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, Apa? aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan, wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasa nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa, wae. Oh. Aku entuk sasmita sekrate bangun desa kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Oh. Terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan apa? Malah ngisra. Bathara Guru iki. Sebabe Tak jaluki pelem pertangga jiwa ora gelem. Ning njaluk syarat, bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. wah, Bathara Guru kita tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang toko ki nek omong ngene iki. Apik cangkemmu tak tukune kok. Wus. Lambe arep dituku ora. Terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Weh, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku malah para bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra di muka. Bapak ora oleh.
Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye Bagong aku patenono. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambimu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Bingung nek Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyanture Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene, Gusti to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan, mobrot-mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditelur, rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumone kok, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Awis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama. Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togok utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso ta, Gok? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuh ning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wow. Isine gempalane gunung to kae? Heeh. Sesuk tak plotot tak tanggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro neng ati ning kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ayo. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Gok. Kowe munggah ning Kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik iki. Ora lo balik untal kowe. Ngono gak? Aku nek munggah ning Kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning Kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi, sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Kak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Kak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng